samar pamoring sukma sinumaya winaya bambukane ing warana darling saking layap liya sate ingsun warna sumusuping rasa sak keplasan aku meh duka marang jalaran rikala semono wis tak wanti-wanti aja pisan-pisan cedhak oning papan panembah nanging yo kene durung nganti rampung nggonku kompensasi minta marang kanugrahane Gusti Allah Subhanahu wa taala metaun wis digarke marang apa ana wigati metaune Jeng Pangeran Surayata saderengipun kula nyuwun pangapunten iya kula anggen kula njigaraken panjenengan mempun semedi awit wonten kabar pawartos ingkang badhe kula caosaken ana wigati sing bakal kok aturake marang Laras banjur wigatine apa metaune awit wekdal sak menika wonten rawuhe Rama Sunan Kudus ingkang badhe pinanggih kalian panjenengan Kakang Jabar Sodik ya nek ngono enggal diaturi kados sekali Kakang Jabar Sodik Yai sak rawuhipun kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjur tak tampa muga-muga nambahi kayuhan panjenenganmu ya sing gedhe pangapurane iki aku mau miji marang metaun nyaosi pesa marang panjenenganmu oh kados kados wigati sing bakal tak rembug kapribaden kula
mentahun-tahun ngisih. Mergo jroning segara iso dijajaki nek ati ora mila leres lan geli atur iki apa nak Subawa Yai Surawiyata wis antuk ibran saka Demak. Sampun kula sampun nampi serat ibran saking Bintara Demak. Ya wis pirsa isine Sampun sesuk-esuk tabuh 8 wonten ing Bintara Demak dipun ngawontenaken calon sultan ing Bintara Demak. tak nyuwun pirsa aja dadak mbok selaki atimu. Kira-kira panjenenganmu iki darbe milik minangka sultan ing Demak apa ora? Sebab perangan keluarga sak sedane Pati Unus urung ora urung para kedrah bakal ngawiji. Nggih, rasane hakim kira-kira milik apa ora? Nggih, kula milik. Bagus. Wong kuwani prasaja. Tenane aku bakal ngombyoki panjenenganmu. Pamawasku ya. Dados sak sedane kadangmu Pati Unus upama dianake gilir kacan krendah utawa keluarga ing Demak kanggoku Ratu Nyawa, Ratu Kencana. Saka rumangsaku ora bakal mengwadon kok. Dadi sultane ora bakal. Lajeng sing tak dumuk, sing tak rasa, sing tak gambarake ora ana ya panjenenganku. kula menawi kados ngajeng Kakang Japasoti Ya, sang saya madhep lan mantep yen dados sultan wonten ing Bintara Demak Jalaran. neng gambar nama ya. Nggih. Sesuk ana ing Demak Bintara panjenenganmu ya kudu setiti lan ati-ati. Mboten. Mbok menawa ana kepleset ing ukara. Kantinen para pawulan sing setya marang panjenenganmu mbok menawa ana karepotane. Oh ngoten. Aku ndhisiki laku ya to. Nggih. Aja nganti ora tanggap sasmita sing tak taoske. Kados kados. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tanggap sasmita. Tahun jagalan jagung. Kaget tak tinggali tahun jagalan jagung. Estimipun nggih rumangsa kaget. Dumadaan panjenengan ing Pangeran Surawiyata parikedah nimbali kalian wonten wigatos. Boten sisip Kanjeng Adipati Surawiyata. Boten ben kula menika miladi makang ninggal. Ingkang mangkenipun menawi sampun patut dipun wisuda saged dados bentengipun negari wonten Endak dan Panola. Nanging tuwuh rasa pitaken sak lebete manah kula wondene kula nampi timbalan saking kersane Kanjeng Adipati Suryawiyata semunipun wonten wigatos. Monggo enggal ngaraken supados boten tumangsa angin kula nampi Kanjeng Adipati. Ya ngono. Piye? Supaya ora dadi cangkriman sakjroning ati. Tak blakakake. Nganti aku nimbali lawan kowe sak katrine. Iki mau ana rawe Kakang Japasoti, yo Kakang Sunan Kudus. Wonten rawuhipun Kanjeng Sunan Kudus. Nah, lajeng wonten menapa lan sambutanipun ngantos kersa rawuh wonten ing dagan Panola. Sambung lelakon ana ing Bintara Demak. Aku pribadi wis nampa serat ibran saka ing Bintara Demak. Isinipun nawala kala wau sesuk-esuk tabuh 8 ing Bintara Demak dianakke calon sultan ing Bintara Demak. Kanjeng menawi benjang wonten ing Kasultanan Bintara Demak dipun wontenaken calon sultan wonten ing Bintara Demak kamangka
sasedanipun ingkang kadang Sultan Patiunus Dampar Maisondanu wonten ing Demak Bintara wedal menika komplaya. Kadang-kadang sepuh panjenengan utamanipun Ratu Mas Nyawa lan Mas Kencana menika mijil pawestri kula kinten boten patut menawi kalenggahaken pinangka dados sultan wonten ing Bintara Demak kaya ngono. Bener. Iya iki wis kandhane Pak. Ingkang ayo matur. Lamun tok emang kene saya panjenengan minangka sultan wonten ing Kasultanan Bintara. Tambah mamur wonten Kabupaten Dagan Panolan kanjeng Pak. Menika leres menapa ingkang sampun diputaraken dagang kalian jagur. Ing mangenipun panjenengan dados sultan wonten ing Demak malah nambahi kuncara asma panjenengan. Mula sangka tak jaluk ganti banget. Sliramu sak kapune pinangka betenging prajurit ing Panolan. Nggih. Aja nganti pegat ing kaprayetan. Sesuk-esuk barengi peteng surya aku njaluk diderekke prajurit sing gampeng-gampeng supaya kanggo njagani yen ana apa-apane ing Bintara Demak. Ampun luas lan sumelang. Saklama panjenengan tumuju wonten ing Kasultanan Bintara Demak. Wiwit saking Panolan tumuju Demak Bintara badhe sebar bondo donya. Ana saiki siapa ing dadi aja nganti ana prajurit kecicir siji wae. Lang trawaca dawuh panjenengan keparang wali dagan pangalengan. Ayo monggo. Rito joli jipone wonten malih. Panolan. Semisal dadi ana kawruhanan lamun to iki dina Kanjeng Adipati Suryawiya ngersake jumeneng sultan ana ing Demak Bintara. Kira-kira wis sarujuk apa ora? Mula sapa kuwi? Yen pancen kowe sarujuk lamun to Kanjeng Adipati Suryawiya mengkone jumeneng sultan ana ing Demak Bintara. Wiwit saka dagang Panolan tumuju ana ing Demak Bintara. Bondo donya saka dagang Panolan sebar supaya kawula ana ing Demak Bintara mengkene bisa milih pepundhen kuwi Kanjeng Adipati Suryawiya. Sare prajurit-prajurit dagang Panolan wis satata. Ora ana sing tak piji budhalke prajurit-prajurit tumuju Demak Bintara mung kejaba kowe maju ana ing pengarepan. Para Pangtama. Hei! Siap Jaga Makarya. Esti Sanjata lumaksana magita-gita. Adya!